Gawe kaget praptaning adiku lanang Brojo Musti padha kanthi harjo sapraptamu Yayi entuk pamujining Kakang Brojo Dento slamet tekaku aku ngaturke sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanono Brojo Musti ndak gegem dadiake jimat dayanono ing kasantosan kala bendono padha harjo sapraptamu wis kabeh kae cilik Kakang Brojo Dento slamet tekaku Kang. Aku ngaturake sembah Kakang Brojo kunjuk ya Kang. Iya. Pangestuku tampanono. Tak geger dadiake jiwat paripe. Iya. Ya wis rada gumun bareng aku munggah penjopo glagati dulu kene. Rada beda karo adat sabene. Bedane ngono apa? Monggo aku ora niat ngrombak marang kahanan. Glagah tinulu. Teko kowe matur eneng bedane. Sing wayahe beda ora kok pepasrening praja utawa kadipaten glagah tinulu. Kakang Brojo Lamatan, Kakang Brojo Wikalpa ya wis padha wae anggen pendak-pendak sowan kersane Kakang Brojo Dento. Ya monggo ana dua personil. Sopo? Ana piyai loro ora paklik. Kuwi rak begawan dunya karo Patih Sekuni to, Kang? Iya, rawuh mrene. Oh, la wigatine dilek marang karharjanku sarta kula warga glagah tinulu. Syukur, syukur. Ora ndek tiyat liyane to? Ora. Kakak ora ngapusi. Ora, aku ora ngapusi karo kowe. Mergo ngene. Kae kondange arep wong kaya-kaya kae sentanane ratu wong sing duwe derajat pangkat sing nyuwun sewu kae cangkeme elek. Mula kudu ngati-ati arep kae pendhita. Kae yen cumrapaku ning arani pendhita ndok bosok. Jabane putih ning jerone mambu. Wong loro kae padha wae, sing siji ya cangkeme elek, sing siji ya cangkeme elek. Mula nek diadani kae tumbuh entuk tutup. Nek didi ora tau iso pisah. Papan-papan sing tetrem magri ketekan wong loro kae dadi cukrah, papan sing ayem padha regejegan. Hati-hati ya, Kang. Yo. Aja cok dahar banget-banget ketikane piyai loro kae. Yo, kala bendono ora. Nek to jahar banget-banget kuwi cendhat kuwi iso cungkrah karo sapa-sapa mengko. Ora kala bendono. Sabar lho Kang, sabar. Ora usah digagas. Mboten ajeng kula gagas, buta kocluk iki mbok nengke mawon. Oh, pancen ya kala bendono niku nek nyuwara pancen kaya ngoten nika. Mula kudu sabar, kudu sabar. Kula karo sampeyan dicangkem-cangkem ki ora apa-apa wis. Diterima-terimake. Nggih, nggih. Pokoknya tengri gini ki ampun sahur manuk, ampun nganti medot ngendikaning ke samiri lembagan. Kalau kali sampean menang mawon. Nggih, nggih. Coba nganopo ya kaya, kenapa dia gerunggu? Bu, keseron awak itu. Nggih, saya ngati-hati mawon di pati. Brojo Musti, opo kakang, moro gagi maturo. Wigati ini opo, dini siadi prapto, neng gelagah tinulu gini. Sebisan ngaturake bekti angka loro sewanku ditutus saka karepku dhewe nanging dapur diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi kutus lawan Sira Brojo Musti sowan mrene. Ya Akang, kabeh para nalindra-nalindra wis padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgodani. Kepengen anak seni jemenengane anakmu Gatut Kaca. Kabeh para Pandhawa wis mlumpuk ana ing negara Pringgondani, kabeh para Nalindra sumitraning negara Pringgondani uga wis padha rawuh. Dumuli kodhong penggali Mbak Yu Arimbi banjur utusan kelawan aku supaya sowan ana ing glagah tinulu dene wigatine.
nganti marang Kakang Brajadanta bareng sak lakuku sawanana ing negara Pringgondani jumbuh kalawan ngendikaning Kakang Brajadanta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca lan saguh bakal nuntun Garukaca nggone dadi ratu sarana Kakang minangka dadi pepatih ana ing negara ing Pringgondani. Kakang, mula wektu dina iki ayo aja nganti kesuwen mesake Kakang mbok ayu ari binggone angarantu marang rawing Kakang Brajadanta. Ndak kanthi bareng sak lakuku rawuh ana ing negara ing Pringgondani, Kakang. Brajo Musti, Kakang Brajadanta apa? Yo. Perkara sediamu wis ndak tampa. Lan kabeh kang dadi aturmu aku wis ngerti. Kabeh wis tak tampa kanthi lega-legawane ati. Sawetara siadi eneng Pringgondanipun Kakang ana ing glagah tinulu ora sak pejagung. Mongko biyen kowe karo aku ora nate pisah. Mula kangenku ingkang tanpa upama iki tambah ana. Sranane ora kitang sedhela. Jagongan luwih dhisik ana ing kene akeh pitakon ing bakal tak takokake marang sira yayi. Pitakon sing piye? Ngengingi babakan negara ing Pringgondani. Ora mesti ora usah dadak tak tuturi. Pringgondani iki biyen darbeke Kanjeng Rama. Iya, Kanjeng Rama Prabu Trembuka Sawarga. Peputra Kakang Arimba, Mbak Yu Arimbi aku kowe Brajo Lamatan, Brajo Wikalpa lan Kala Bendana. Kabeh putrane padha winelek jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku wujuding buta. Nanging ora tau tumindak mengeng saka anggrang-gring kautaman merga kuwi ingkang ginolo dening Kanjeng Rama Sawarga. Iya, bener ngendikaning Kakang. Sasedaning Prabu Trembuka ingkang dadi ratu Kakang Arimba. Kakang Arimba durung duwe keturunan sarta durung kagungan putra, wekasan kudu wis nusul kelawan Kanjeng Rama Seda. Mongko kowe ngerti sapa sing nyedani Kanjeng Rama ora liya Prabu Pandu. Duk nalika ana perang gedhe jenenge Perang Pamuksa Pringgondani lan Ngastina. Perang tandinge Kanjeng Rama lan Prabu Pandu, wekasan Kanjeng Rama kapupu ing Rana Madyalaga. Perkara kuwi aku ngerti sabab aku ya wis melu tetandingan ana ing Pamuksa. Nanging nuwun sewu. Kanjeng Rama nggone nandinge Prabu Pandu duk nalika semana mung merga nggone kepengin junjung derajating guru. Dene siswa ora kena mrengkang saka dawuhing guru. Ora duwe niat bakal wani karo Prabu Pandu nanging mung kepengin junjung derajating Prabu Pandu Dewayana kanthi pawadan apa wae tak anggap perang kuwi. Mujudake sewijining memungsuhan antaraning siji lan sijine. Kakang Arimba dadi ratu. Sapa sing mateni Kakang Arimba? Raden Bratasena. Sapa Bratasena? Raden Werkudara. Kuwi kadhangku tuwa garwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Prabu Trembuka seda saka Prabu Pandu. Kakang Arimba seda saka tanganing Bratasena. Coba saiki petungan. Lah kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ning Pringgondani iki apa wis pernah, apa wis bener? Kosik. Ana tembung kaya mengkono mau tuwuh tandha pitakon jroning atiku kersaning Kakang piye ora duwe karep apa-apa ming kepengin jagongan karo Brajo Musti. Yen tumrap aku ya wis bener. Benermu mapan ana ing ngendi? Pancen yen to tata kaprajan ngendi wae sing dadi ratu anak sing metu lanang nanging Kakang kudu eling. Kakang kudu eling. Sak sedaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi borong gone murba masisa. Mula yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi dina samengko jenengake Gatotkaca kuwi saka pangiraku wis bener, saka petunganku wis bener. Bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku. Lho. Kok ngono ngendikane Kakang? Yo. Mergo tumrap aku.
nalika semono kodeng pikirane Brajadenta nganti bingung bilulungan kudu kepiye sing tak lakoni. Wekasan ketrucut ucapku sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara. Lumereke ngewanci bareng tak pitung-pitung tak gelar tak gulung. Jebul Pringgondani kuwi dudu negara sing cilik. Pringgondani kuwi dudu negara ingkang ngamung sak yuping payung. Nanging negara ingkang jembar kawulane ya akeh. Kesugihane kliwat saka ukuran negara sak liyane. Mulai ento negara Pringgondani iki bakal dilungguhi Gatotkaca. Brajo mesti kowe tak tuturi, kowe tak kandhani. Teko dina iki bareng petunganku wis ganep tinemune ganjil. Lho, ganjil piye? Ganjile atiku aku ora matuk, aku ora gatuk, sarta aku ora condong yen to Gatotkaca dadi ratu. Mergo Gatotkaca ora duweni hak tumraping negara ing Pringgondani. Wondene sing duweni hak tumraping negara Pringgondani Brajadenta. Mula wektu dina iki kepasang yugya katujuh ing ngene. Dene kowe prapa ning negara Pringgondani? Elinga Braja Musti, iki negarane bapakmu, iki negarane leluhurmu. Aja Gatotkaca sing dadi ratu, kowe karo aku isih pantes lungguh dampar negara ing Pringgondani. Aja nganti tinggalane wong tuwa diorak-arik karo menungso sing jenenge Gatotkaca. Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta. Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan padha ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantam maning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung ming arep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan. Prabu Trembuka nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujute buta. Nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lha kok tekaning padha dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar-ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya? Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget gonmu bakal nerak pacak nerajang kelawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep awal kalawan negara Pringgondani tegese kowe nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Kakang bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Dosa apa sing mbok sandhak? Ora urung kowe bakal nampa hukum saka panguwasaning dat Kang Murweng dat ora sah dadak ngecumang deleming. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Perkara sumpah tak terajang kuwi kabeh tanggung jawabku bejo ciloko bungah susah. Apa wae sing bakal tak sandang aku sing bakal nyandang mung kuwi gelem apa ora. Ndak kanthi supaya benerake lajer tata kaprajan Pringgondani aja nganti dorak-arik dening Gatotkaca. Nuwun sewu Kakang. Yen Kakang paring dawuh kaya mengkono diagung pangaksama. Yen aku mbok anggap leru monggo. Ning tetep jiwa kasatriyaning Braja Musti ora bakal aku menggok dalan. Nadan aku paribasan diku keset sirahku dening Gatotkaca. Wis dadi ubayaning Braja Musti tetep kelawan sumpahku. Aku bakal manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nuwun sewu yen to aku ora bisa jumurung kelawan kersaning Kakang Brajadenta. Braja Musti, ana apa Kakang? Oh adikku sing tak golo-golo. Kowe adikku sing saben dina campur karo pun Kakang bebasan ora genggang sarikmu. Kowe aja gawe gempung atiku. Apa men lakon aku mentolo karo kowe? Lho, mentolo bab sing kepiye? Yen kowe ora gelem ndombani karepane Kakangmu Brajadenta ilang-ilangan ndok siji. Kowe ora usah tepung karo aku ora tepung karo kowe. Lho, kok dadi ngono to Kakang? Aja ngono, Kak. Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut Purwodaksina. Kakang ayo, aja nganti bebutek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani. Yen to Kakang mengko bebutek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani, nek nganti nampa apa-apa
sarta napa soting Kanjeng Rama, aku sing bakal kelangan, ora usah duwe rasa kelangan karo aku. Kaya aja rumangsa kelangan kelawan Brajo Denta, mergo kita kanthi wis ora gelem. Pedoten sesambunganing katresnan karo Brajo Denta. Pedoten sesambungane pasduluran karo Brajo Denta. Yen kowe ora gelem manunggal karo aku, gunane apa kowe dedhekku ning ngareping Brajo Denta? Aku ora sudi nyawang dedhapurane Brajo Musti. Aku ora sota kadipaten glagah tinulungine mbok idak-idak sak karmu dhewe. Oh, ya Kakang aja kaya mengkono. Ayo Kakang tak kanthi. Ndak gandeng tanganku loro. Ndak sowanke Kakang mbok ayu arimbi. Kowe kudu jumurung kalau kasih Kakang mbok ayu arimbi. Brajo Musti, ana apa? Ora sandhak kakean gunung tanpa guna. Mingkari gelem karo aku apa kowe melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ming dalan loro wangsulana. Nek melu aku kowe tak rangkul dadi sedulurku yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngibarate satru mungguing cangklakan kowe tak anggap mungsuh bebuyutaning Brajo Denta. Wah, lha dalah kene apa kowe, Kang? Lah kok dadi kaya mengkono pengendikane Kakang Brajo Denta sugal kaya ora weruh yen to aku ki tunggal darah karo Kakang Brajo Denta. Dikapak-kapakno aku ora bakal wani nyelaki jiwaning kasatriyan. Sumpah sing tak ucapke dhewe tak gawa nganti tekaning pati. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk kursi pecah ndas. Wah, dalah. Wah. Jadi sifatmu berbalik kaya kaya kan kaya Kakang Brajo Musti kaya sedulurmu kan kok kowe pencana nuduh Kakang Brajo Musti di kepingin aja desu kan kampung tadi mengkadonyan Brono Pinces ki mengkadonyan derajat pangkatnya orang digowo mati orang yang digo dedek kaya kaya kan. Kula bendara, apa? Ora usah nangis. Pancen iki wis tak niati. Eh sampeyan bendara karo Kakang Brajo Musti. Ai cangkepmu klebon apa iki? Sampeyan bendara karo Kakang Brajo Musti aku sing ora trima. Brajo Musti ora manut karo aku. Mesti sing iso direbut sing apik-apik. Aku iso omong karo kowe to, Kang. Sampeyan iki mesti wis dhar omongane wedhus-wedhus iki. Sampeyan jadine sakniki ku watake malih kaya ngono. Aku wegah nek jogelut. Aku wegah nek kula wadha pecah belah kaya ngene. Kula bendono. Apa? Saiki ngene. Ngono. Ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajo Musti? Abot kabeh. Aku tresna karo Kakang Brajo Denta. Aku ya tresna karo Kakang Brajo Musti. Loro-lorone tak tresnani kan. Milih salah siji. Tidak bisa. Aja sembrono miliyo salah siji. Yen melu aku ayo tak kanthi ngukup pringgondani sing pancen kuwi dadi warisane awake dhewe. Yen kowe melu kakangmu Brajo Musti, kono minggat kono. Minggat to sisan melu kakangmu Brajo Musti aja tepung karo kadangmu tuwa Brajo Denta. Aku ingin nangis mati keguyu. Celeng. Bingung kan ku bakal milih kan. Kudu milih salah siji.
Nek ditonton saka benere 2000 ya, Kang. Yo. Bener Kakang Brajawati. Sampeyan salah. Sampeyan kleru. Sampeyan dhewe tau sumpah karo Kakang Mbok Ayu Aibi nek ora bakal ngusik ke Prabu ning pringgo janji. Lah kok saiki sampeyan malik tinggal kaya ngono. Aku Kakang. Nek ngono cetha ucapmu mau lereke kowe melu Brajamusti. Ya ngono to. Aku ora usah kagian gunung tanpa gunung. Yen kowe melu Kakangmu Brajamusti, ana minggat ana. Kala bendana kowe minggat sisan melu Kakangmu Braja Denta Ijen ora apa-apa. Tak lakonane dhewe lakonku. Penake ya Kang, sekecake. Aku ora dian sian sengit karo sampeyan nek gandeng aku tok unek kaya ngono aku tak nyuwun pamit wae Kang. Kandang melaguduk suara gembal, semerante, hawelah. Menikah enggak? Ini kalau kajengakan menikah. Penjenengan sampun gadai jati diri, mboten gampil, rubuh-rubuh gedang. Datang menopo dipunipi kajengakan dengan Mbak Yu, yang berikutnya Dewi Arimbi. Dewi Arimbi enggak ada niat, cuman enggak ada kocok. Penjenengan yang kudu duwe pendirian. Sarujok menopo mboten. Nah yang rasa rujok yang kudu wani, jangkake suku ngurung biahake asto. Pripun kalane supaya Garkaca aja nganti kelakon dadi ratu. Oh, nggih ngaten menika. Anak Prabu Trembaka panjang kendel-kendel gedhe pate nggih. Nggih. Dhewe ya bakal wani njodhak lenggahe si Gatotkaca. Nggih. Kula kok krungu mak kelotak wau. Napa iki Kakang Durna? Oh, kala bener pancen buta petuk tenan kok. Lah pripun? Ming arep migate kok notok ndas. Nggih. Mongko akike diwalik ora. Akik-akik banteng. Wonten sumune nika mak kluthuk wonten. Kula terus jer. Dasare kula niku ora diketake. Diketak. Kok ditetak ora. Dasare kula niku ora diketake nek saka linggo terus ngadeg niku mripat niku piyur-piyuran. Oh. Pet-petan, gampang semaput. Darah rendah. Nggih. Mau lajeng sowan teng pundi niki jenenge? Glagah tinul niku asam lambung kula ya kumat. Oh. Mula ora wani ngombe kopi. Nggih. Nek banyu wuh. Wedang wuh. Purun. Kula sapok kesek. Hus. Wedang wuh kok ndak tas resek maksud sampean nggih. Nggih. Ning niki kok kula kok kuwatir. Kuwatir pripun pripun dipate? Nek Brajamusti wae ora apa-apa. Ning kala bendana niku sing mbebayani. Mbebayani pripun? Kala bendana mlayu bali teng Pringgondani. Nggih. Monggo Brajamusti wis matur nek Pringgondani wis komplit Pandhawa teng rika, kabeh teng rika. Kala bendana sowan teng negara Pringgondani didangu Brajamudenta kok ora bareng. Kala bendana niku buta sing lugu, bloko apa anane. Braja Denta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca. Terus Pandhawa ndangu, "Lho kok ngono kalau bendana nggih, merga teng mriku wonten Begawan Durna." Monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit. Gatotkaca wonten cetha arep dadi ratu. Nggih. Antarja Antasena ana Sinuwundarawati wonten Sencaki. Nggih. Ngerti nek sampean teng mriki ngojo-ojoi nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu. Ajeng damel pendopo napa? Mboten. Goleki sampean ngepruki sampean. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih, Pak? Lah sampean ya ketok banget. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nek Mas Basa Tenta? Wonten dawuh. Menika mangke kula badhe dipun tutuki. Lho. Kalian sinten?
miturut saya si pun adipati Haryo Sengkuni menika mangke antarjo antasena sendaki do nyaut glugu. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sanggeyaning para wadyabala supados nungka lampahipun Brajamusti. Kersanipun nek Brajamusti panjenengan ora gelem dombani ngarepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadanta, Brajamusti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran. Aja nganti sewal. Kalau bentono diringkos. Bondo tangane kerincong sila bagai bangun jalan. Nek piyai loro menika daucol balik teng negara Pringgodani. Ah, ingin nyemelangi sembotan penjenengan. Nanging kula kalian adipati Haryo Sengkuni. Menami ngantos kalau bentono menika mangke lapor. Nek teng klagatin ulu menika wanten kula lan adipati Haryo Sengkuni. Oh, menika ngangke ibaratnya kaya dene iwak kecemplung pajan. Mboten ajeng iso urip, ini mesti mateng. Kaya dene sulung mlebu geni. Jeruk ditampani sinden. Nggih. Ora bakal iso dukul ning mesti bakal mlebu wonten ing weteng. Nggih. Ngaten Kakang Dono niku nyemelangi. Nggih. Mangke kula piyambak ngembat dinungka dhateng pun Brajamusti. Lah, mekaten, Ger, mekaten. Kedah mekaten, kedah dipun tegeli. Nggih. Braja lamatan, Braja wikalpa. Ana wonten dawuh menapa Kakang Adipati? Ojo kisro hatimu, kowe tak wenehi kamardikan yen pancen cocok kelawan apa penemune pun Kakang. Ayo bilanono Brajadanta. Nang yen kodeng pikirmu bingung, kudu menyang ngendi nggonmu nemtokake. Ora usah melu-melu perkara iki, mengko mundak gabul pulute ora mangan nangkane. Iye ngestaken dawuh. Wadyabala glagati lu semono uga tantingen sapa sing cocok karo penemuku. Ndak keparengake nderek lakuku dene ingkang ora gatuk kelawan penemune Brajadanta tak wenehi kamardikan. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh iki ngestaken dawuh. Lan panjenengan mboten usah kuwatir. Mangke Kurawa ingkang badhe mbantu dhateng jengati kon Mas Brajadanta. Angopyak dhateng awontenipun Pringgodani. Oh iya, matur sembah nuwun Bapa Duna. Monggo samangke bapa saderengipun nungka dhateng pun Brajamusti. Kula kanthi manjing sang sasana pambujanan. Menapa menika? Kakang Dura. Nun. Napa? Sasana pambujanan niku napa, Dik? Walah. Sampeyan niku ning kraton pirang-pirang puluh tahun kok ya ora ngerti sasana pambujanan. Sasana niku papan, pambujanan niku dahar. Oh, maem. Nggih. Monggo kula dherekaken. Lah, mempengi raja jamak-jamak. Kula kanthi. Iki mengko kula dherekaken. Dipati rasa melu nggih? Mboten, mboten, mboten ajeng melu. Braja wikalpa, wonten timbalan budhanu kang putus ingsun kundur kedhaton. Bal madhal pasilan yen tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jagat tiwa batur ya jagat pangestu ngora. Arimbi. Putuku ngger Arimbi. Wonten timbalan ing dawuh menapa Kanjeng Eyang? Werkudara. Majapati kakekku piye? Nalika puni angin wirata nyurasa kelawan nawala sedhan. Ingkang wis ndak tampa jroning tulis wis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake. Sira putuku Arimbi apa dinisi Werkudara nyeroyo kelawan wong tuamu ing Wirata. Puni yang Matswapati supaya miwaha kelawan atmajamu si Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Nanging apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange? Teka durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan jemenengane si Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono Kanjeng Eyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Brajadanta tuwin Brajamusti. Jernyatanipun Brajadanta Brajamusti menika ugi kalebet kadang kula ingkang tinemu jaler. Mila sampun ngantos kininten kula sak mangke langkung dhateng pangwaosipun piantun jaler. Mila nyuwun mangapunten Radi Randhat sawetawis.
ing pengangkah supados sak mangke kadang kula brojo dento tuwin brojo mesti sampun keparang sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono. Inggih. Lah apa no Nayaka Pringgondani apa dening Amarta ing wis diutus dening sira putuku si Arimbi supaya methuk kelawan sowane sing brojo dento. Sampun sawetawis anggen kula utusan lan brojo mesti supados amethuk kadangipun sepuh inggih menika pun brojo dento. Nanging enggo sepriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi, wonten timbalan. Monggo saketeng kula Nalindra Raja Nerpati kepada nampa nawala sedan saka para Pandhawa tamaning sira putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe marang papan kawis dicawisake. Lah iki engko apa ora dadi rasaning para Nalindra lan dadi penggalianing para Nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodeng manah kula Kanjeng Eyang. Wilenging saking menika monggo kula aturi tetarosan kalian Kang Wayah Koko Prabu Punta tuwin Koko Prabu Ndarawati. Punta Dewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang. Apa dene Kaki Prabu Ndarawati? Wonten dawuh Eyang. Ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan nelakon ing tumadune praja Pringgondani Purata Gagi. Matura marang pun Eyang. Mungguh iku pertikelmu piye, Putu Mara Gagi matura. Nuwun mangapunten Kanjeng Eyang. Menawi paduka dangu babakan perkawis projing Pringgondani paripaksa kula mboten saged matur. Sampun kinten Nalindra ing Amarta sak mangke cawe-cawe babakan projing Pringgondani. Adri raos sing manah kula menawi wonten panerka tuwin panyokro bawa ingkang boten sae itu meraping ingkang wayah ing Amarta. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang. Kula namung jemburung dederek kersa paduka Kanjeng Eyang. Sumangganipun badhe maranata tata rampiting perkawis menika Kanjeng Eyang. Nggih lha dalah. Ya to. Ya saiki yen pancen sira putu Prabu kakarone ora padha bisa paring pangandikan Werkudara. Apa? Sira ing menika dadi guru laki ning si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu. Ya. Mula kowe kudu wani netepake. Kudu wani netepake kepiye mungguh rantamaning adicara ing bakal ndak lakoni iki. Aja taren karo aku. Ning luwe prayoga kowe tareno karo Arimbi. Upama ana bobol brote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab. Aku ora ngerti kenthang ki mule nglakon Pringgondani. Wila dalan aku malah tok balik ki marang bojomu ki piye? Apan pancen kudu mengkono lakone. Arimbi, kudu wani mutuske sewiji-wiji. Aja gampang sumendhe marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Arimbi bojoku. Kanjeng Eyang, dinten sak mangke monggo kula aturi miwiti miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Mugi kalenggah wonten ing dampar negaring Pringgondani. Kosik. Lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu, utamane Braja Dento lan Braja Musti. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Jernyatanipun pangwaos Pringgondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayah pun Arimbi. Kaki Prabu Ngamarta, kula wonten paring ngadhawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang, kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki. Inggih Kaki Prabu Ndarawati, wonten dawuh Eyang. Bundelana atur Arimbi kelawan pun Eyang. Dina samengkupun Eyang bakal miwaha misuda kelawan putuku si Gatotkaca. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang. Kula Gatotkaca, wonten timbalan. Para maju kene nggir cabagus Gatotkaca. Wonten timbalan Kanjeng Eyang.
Gusti nata pake sira ing bakal kumanti ke prabuning sawarga Prabu Arimba ya Prabu Trembuku. Madhep mantep kang dadi atira. Sampun boten badhe saged dipun ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun lairaken dhateng kula. Agus. Yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu. Arimbi, kula wonten paring adhawu. Gatukaca dandanana nganggo busanane yange sawarga Prabu Trembuku. Bakal tak biwarake mring sagung para lenggah yen to dina samengko Gatukaca ing jumeneng nata ning Projing Prigodani. Putu Arimbi. Kanca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Wis ngrasuk busana kaprabaning sawarga Eyangmu Trembuku. Wis pantes lantrep, mula ora usah dadak sangga runggilan walangati kang dadi atimu yo nggir. Ndak biyo warake mring sagung para lenggah. Yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani Pringgondani jumenengake nalindra anyar ana negara ing Projing Pringgondani. Ora ana iku coba mung putuku Gatukaca ing bakal gumanti ke prabuning sawarga Prabu Arimba. Mula ndak biyo warake wisudan negara ing Pringgondani katetepake Prabu Anom Gatukaca. Jagat Dewa Bathara. Kumrusak swarane para raja Nerpati kang padha nekseni sayekti kae dududan sinemeni. Nanging rasananing para kawula, rasananing para nalindra, para nayaka punggawa Pringgondani ingkang kabeh padha rumangsa gembira dene samengko Pringgondani wis ora gudang meneh. Busana ingkang lenggah dampar ya kuwi putuku Prabu Anom Gatukaca. Matur nuwun Kanjeng Eyang. Kulub Gatukaca. Sawise sira wis dadi nalindra aja nganti lali marang kewajiban kasatriyaning praja. Elinga lamun nadyan wis dadi nalindra sira tetep dadi satriyaning negara Ngamarta. Ih, wong Prabu ngestakaken dawuh. Gatukaca wonten timbalan. Nindakno sama beda dana denda. Peperintahan dana wersiasat. Kanthi cara mengkono bakal akeh kang padha tresna marang sira kulub. Werdine nadyan to kulit daging. Aja mbok tengenake nanging wong liya mbok kiwakake. Nadyan to kuwi wong liya lamun labuh negara Pringgondani paring ana bungah ingkang sakpurwat nanging nadyan to kula warga kulit daging mau kuluputan tumraping praja. Kudu mbok patrapi pidendan ingkang sabobot. Dri, menawi badhe dawuh paduka Kanjeng Eyang kula istaken. Wah. Ojo gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Wangun-wangune dadi ratu anak Werkudara kudu wani bedah negara. Ewantene kudu kaya ngene lelakon sing kudu mbok sandhang. Lakonana jeriki karepe ibumu nanging aja lali. Yen to kabeh mau sejatine peparing ing wong tuamu Kulub Gatukaca. Niki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai. Ya. Thank you.
aku. Paman Brojo Musti inggih nger kula ingkang sowan. Surak mangambal-ambal manengker gumuruh sak jawining rangkah kapireng. Surak ing Pranayaka ing Pringgondani bilih paduka anggir Gatotkaca sampun jumeneng nata kula nderek mangayu bagya. Sekedhi jumurung lenggahipun anggir Gatotkaca. Namo mugi antadosna ingkang kulingan. Bilih nalika semanten kula dipun duta dening Keng Ibu Mbak Yu Arimbi. Supados nganti dateng Kakang Brajadenta. Nanging mugi antadosna ing kawuningan Kakang Mbok. Menawi ingkang rayi Kakang Brajadenta mirang kampuh jingga. Piyambakipun boten ikhlas menawi negaripun lenggahi dinipun Gatotkaca. Malah surak mawurahan manguwuh-uwuh. Ngendikanipun Kakang Brajadenta nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika Kakang Mbok. Tumrapune yang iki dadi pandhatar panggasaing jiwa. Iya. Lagi wae mukti ngawi Bu Nyokro wati mbau dendone negara Pringgondani, lah kok wis teko pacubane kula. Tontono mring sagung para kawula sanegara Pringgondani. Lamun jero kula putuku Gatotkaca bisa ngrampungi perkara iki nggih. Lir kira daduka yayasine pe netra kocak ngondarandir Brajadenta wong kang kaya kowe kowe lali karo sumpah munduk kowe ngasahke negara ing Pringgondani karo Mbak Yumu bareng saiki malih paningalmu ngangah-angah kepengin ngakai jagat Pringgondani. Pancen Arimbi sing duwe niat jumenengake Gatotkaca Mulaja mbok luputake anakku lanang. Nanging luputno Arimbi ayo kowe ngajak apa kowe Brajadenta legan. Babar bisa nentukan lelakon sing kaya mengkene Brajadenta, Brajadenta. Toh temen gedhoamu epeh. Sak ngisoring dalakan wewatekanmu dene kowe isih blereng marang geblaring jagat. Isih blereng marang geblaring kadonyan batobat-obat kena elekake omong ora kowe ta bagus. Kahanggro sesumbar lindro bumi kuncing gumaludhuk guntur ketuk ing
Aku ngaturake bektiku katur Kakang Mbok. Ora susah ta ngaturake bekti karo aku. Ora ana gunane kowe ngaturake bekti karo wong tuwa. Nggonmu ngaturake bekti karo Narimbi ming Mbok, nggo abang-abang lambe ming gowoku patut-patut. Temene kowe ora seneng karo aku mergo nggonku lungguh akeh dampar anakku si Gatut Kaca para coba aku tak takon karo kowe. Sapa sing nalika semana sumpah ning arepe Arimbi ning arepe kandhane Kakang Arimba yen ora bakal ngucik keprabon ning pringgodani. Lah kok blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong senthe ucapmu keparat kowe. Yen kowe buta negara pringgodani mau-mau kowe omong sadurunge aku duwe kreket lan karekat bakal jumenengake si Gatut Kaca. Ning kok tinemune barang saiki wis mateng rancangane kowe arep ngrusak. Barang sing apik kowe arep mebu tekanan bening negara Pringgodani patobat apa menungso kaya kowe ora patut diajeni Praja Denta. Nek pancen kowe arep kepengin dadi ratu mongko gar kanca sing maju dadi ratu ayo sempalen dhisik kandhane Arimbi wae. Pancen iki dadi pengajabku Kakang Mbok Arimbi, kowe wong tuwa sing mamak mumuk mripatmu, muto tuli. Kowe ora nyawang karo kula warga, sing mbok sawang ming muktine kula wargamu dhewe, ning dulur-dulurmu nduk kiwakake. Kowe ndadekake ratu karo kanca nang negara Pringgondani, mergo nggonmu karem katresnan karo Werkudara, paribasan negara wae mbok totohake dadi jajaning Pandhawa. Oh, wong kaya kowe ora pantes diajeni. Kowe adol kawula Pringgondani. Kowe adol kamukten Pringgondani, mbok nggo lambari katresnanmu. Wis anakku. Tangane didunke. Ini siapa ini? Iki Kang Mbok. Sampeyan arep apa ndak ditalindro ning ora kena kaya ngono, Den. Kudu eling. Ya ming durung wae Petruk. Wo nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Gatut Kaca ora dadi ngopo. Iye. Wonten menapa? Kosek to. Wanter ngendikaning Kanjeng Yang Mas Sopati nalika ana ing dhuwur kedaton Pringgondani kula, kowe kudu bisa ngrampungke perkara iki. Inggih. Lah kok dadi malah meger-meger. Ora mubah, ora musik. Malah nyawang kedadianing projeng Pringgondani. Apa kowe ora melas to, Gir? Ibumu ingin ketayaran belani karo anake lanang. Nganti digawe pengiram-iram karo pamanmu Brojo Denta. Kowe isih kelingan ucape pun apa ora? Isih kelingan pangandikaku apa ora? Nggih. Ingkang pundi? Sama beda dana denda. Nindakake pemerintahan dana siasat. Nadyan to kula warga luput kudu pidana ning nek wong liya labuh negara paringana bebungah. Pamanmu Brojo Denta kae pripiyen sing apik-apik ning upama wis ora kena didandani, Nger, kudu mbok tegake. Oh, ah.
Indra Tata Gati Wisraya Indriyaksa Saramaruta Ing Gatotkaca Inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca Kowe nglumpruk kaya dudu pambeganing ratu Pringgondani Wanter ngendhalipun paman Brajadenta anggenipun boten lila lan boten ikhlas menawi negari menika kula ingkang lenggahi paman niat kula boten kepingin dados Nalindra menika sedaya ingkang paring dawuh Kanjeng Ibu mila menawi paman Brajadenta kepareng badhe dados Nalindra wonten negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih keprabuning Pringgondani namung kula aturi emut purwa duksina sampun ngantos damel bibrah kerukunaning kadang brojo paman piye kowe muni piye kula pasrahaken tangan kula kekalih menawi jengandika paman badhe kepareng lenggah dampar projo ing Pringgondani wala dal bener rantamaning atiku Pringgondani iki butuhke ratu sing sentosa lahir batine ora gampang kenggo dening apa wae ratu sing bakal iso mangku para kawula iso ngayomi aran para kawula ratu sing nindakake adil lan bener-bener sejati adil ingkang sak traju lan sak bobot nanging tinemune lakok Nalindra sing lagi wae diwisuda ning negara Pringgondani iki jebul dudu wong lanang ning wong wadon ketitik aku madhep dadi kraman mongko pernah aku pamanmu kowe luruh hatimu kowe ngendelong rasamu ora niat nyirnakke kraman ning malah pasrah negara yen ngono pancen kowe ora duwe tanggung jawab kawan kamuk dening kawula Pringgondani Paman Brajadenta yen pancen paman kersane kaya ngono aku mengkari manut aku mung kantun derek kudu dirampungke cara piye aku manut bagus ngono kuwi ratu sing tenan ora kok ringke jireng getih wedi mati ayo aku dadi kraman sirnakno karo kaca sing gedhe pangapuramu paman Brajadenta Thank you.
Brajamusti. Inggih. Ana apa? Teko merpeki lawan Gatotkaca. Mboten ateges kula ngias kalan panjenengan lho, Nggir. Mboten ateges kula ngilani kalan panjenengan. Namung menawi dipun tandhingaken kula kinten mboten badhe rampung. Krono Kakang Brajadenta menika nyata digdaya sekti kalintang jayaning merak. Bilih tanding bobot ing yuda. Nanging sedaya menika namung kula ingkang ngertos pengapesanipun. Pengapesanipun pengapesane menyang endi? Kula aturi panjenengan ngiklasaken dhateng kempaman Brajamusti. Ngiklaske piye paman sampun? Panjenengan sampun nyuwun priksa ingkang kathah-kathah. Dilarono kula manjing angganipun utawi manjing astanipun angger ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang paman Brajadenta. Menika srana ingkang paman badhe dumugining pejah. Nanging menawi wonten lampahan ingkang ngedapi-dapi angger sampun kaget. Sedaya sampun dados pepersen ing Gusti Hakarya Jagat. Yo paman mulo kaki manjingo. Usah ngadak tido-tido Gatotkaca. Sirnakno pamanmu panjen kowe satriya pinilih yen bisa nyirnake lawan pamanmu Brajadenta. Paman, yen wis panjen wegah nampa warah nampik pitutur becik sing gedhe pangapuramu tak anggap sampeyan minangka dadi parangmuka ning negaring Pringgondani lan kudu tak sirnakake. Ayo sirnakno pamanmu Brajadenta. Gunjang kancing langit kelap-lapaton Rekin sangking risang mawe gandrung Denantem mawi asto ingin si tengen ing kapanjingan dian Brajamusti. Nalika semanten bengok suruh sangat dipati Brajadenta dadi lan patine Perandring mangki kalaning jagad gayaning Baladewa. Pejahing sang Brajadenta sampyo kalawaning kengerayi sang Brajamusti kagiat kadrukasan Raden Gatotkaca wau. Uswa kang layon tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumelku camrah nyomaratani ing Boten winten babar pisan lajengan dika paman ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak kawontenanipun ingkang putra paman Brajamusti.
kula mboten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepundhen. Paman, kula nyuwun pangapunten. Paman Brajamusti. Paman kula aturi wungu, Paman Brajamusti. Sing gedhe pangapuramu kudu mengkene lakon ingkang disandang pamanmu sakarone. Aku pamanmu Brajamusti, aku pamanmu Brajadenta. Gatotkaca. Aja duwe rasa gething keburu sengit karo pamanmu aku ya, Nggih. Mergo kabeh tak lakoni sejati ora kok kepengin lungguh dampar keprabon ing Pringgondani. Meng kepengen jajal kekuatan lahir lan batine nalindring Pringgondani ya anakku Gatotkaca. Dararan kowe bakal ngayomi wong sak praja. Jebul tinemune pancen wis kukuh sentosa bakoh lahir lan batinmu. Pun paman Bombong negara Pringgondani dilenggahi dening anakku Gatotkaca. Lan sumurupa Gatotkaca. Aku kuwi sejatine dumati saka pusakaning Prabu Trembaka ya daya kekuatan utawa aji-aji kang aran Brajadenta Brajamusti. Nalika semana sak sedaning Prabu Trembaka aku kudu besok bali marang turasing Prabu Trembaka ya turasing Prabu Pandhu. Mula gandheng kowe iki klebu darah darahing Prabu Pandhu. Kowe pun paman bakal njaga sarta tansah ngampingunmu dadi Nalindra sarana wujud bali wujud aji aji Brajadenta lan aji Brajamusti. Dawuh Gen paman sing wis ya wis iki wajibe kudu babar jagat anyar Pringgondani kudu gelar jagat sing anyar inggih kemarang paduka gandeng paman Brajadenta wis ora ana paman Brajalamatan ing mblak dapuk menangka wrangka nata ing Pringgondani kekasih patih Prabakesa lho nggih ngestaken dawuh paduka lajeng. Nek perkara masalah kula warga kula mboten ajeng tumut-tumut. Ning kula nemokke wong-wong sing sajake kok arep nglincipi carang bapak sejake arep ampyak awur-awur. Sawa. Kurawa lho den dolaku dedemitan tapel wates negara Pringgondani. Wah, jarak perkara. Endi kowe? Oh, karo kudara golek angin kok mingan. Mlaku-mlaku golek angin. Rasa dadak ngapusi. Arene ya aku mung mlaku-mlaku karo kudara andian niat apa-apa. Mung kepengin nonton jumenengane putuku sing Gatotkaca. Mundur menyang soko 5. Warga Doro
Sowe Kartomarmo Kemayu. Ya wis ben anane kaya ngene. Ayo. Kudu jugar Gatotkaca. Wah, Kurawa wong mulang sarak. Jange jagat temungap mungapane sapa caeng bokir marbabang sumirat keneng sorating surya mikolan gunung gunung kundur ayo kundur kundur bebarengan nanti hati-hati ojo do tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Tuwe Anura metuwi kon tutur sing ampe kemana. Ayo kundur ayo kundur wiwit purwa madya busana pun paripurna. Yo Semar. Nah, wonten lentak-lentunipun nyuwun pangapunten jer kula menungsa lumrah pribadi lan nangka wakiling kanca-kanca nyuwun pangapunten menawi pergelaran dalu menika kirang marani wonten ing penggalipun para lenggah ingkang ngamengku gati semanten ugi. Niat kula namung mekaraken budaya lan nyambung pasderekan ingkang sakalangkung kathah. Yo Semar. Jroning perkeliran sedalu menika kata sangat patulah dan ingin sangat dipun mender dan kata sangat patulah dan ingin mesti dipun dipun bucal ingin tebih krono winastan olo lan becik. Yo purnaning gati suro sudiro janing kangrat so beracut kaping lah darmas tuti rahayu samai makaryo rahayu samyo pinanggi doro